cahaya para badaya srimpi Wahuta kaya mangkono tan kinocap kunduring sang nata ganja kang winus ing mangke datan kadya sang ratu Waradurupadi ingkang katempel lenggah wonten ing sangajengipun para sedya pangantosi kunduring Raka Prabu Puntadewa ketingal kepati hanging nyerantos sang ratu Waradurupadi. Inggih menika to gemlaring kadaton Ngamarta. Tengah kedaton kadiwonten widodari ingkang ngejawantah. Duh menika prameswari nata Ngamarta. Putri saking nagari Pancala atmajaning Sang Prabu Drupada ingkang pembayun. Sesilih Sang Ratu Waradurupadi. Ya Sang Dewi Kresna
Dasar wanodya endah ing warna tur maksih krengga busana ora mokal hakarya jati kang samya wuninga. Ketingal papakan sedhep sanira hambeng likiris mestaka sejeng amahe sanari nenggo rikma panjang memak ngembang bakong dasar cemeng keladuk wilis. Palarapan nyila cendani alisnya nyangga sajuga netra njait alindri depit omanging tawang pipinya ndureng sajuring ginaris godhek angudhup turi sogokan pindha-pinatot talingan hanjamur kuping grana ngrungi lir winangun tutuknya apan micuk pecel waja pethak lir toya temetes ladinya manggis karengat maksih kawimbuh benges semburat jambon singa ingkang mulat kaya kudu arep nyokot-nyokota jangga manglung-manglung gadhong pundhake Hanraju Rukma dada wijang turi nengga payudara wek nyengkir gadheng kinembenan katingal munguk-munguk pamidangan awan kemit kaya bisa kineplos sakepel dadi pocong sedeng bokor mengkurep dasar rada gandul terus sinangga pupune kang hamu kang gangsir garis lurus turut amrit dijengpul cupu manik kempol kiyal hangem anak kencet lenggam moyo-moyo yang nyampingan ketinggal polok hakarya giris kang tumingal delamaan ngamparan gading tungkak buntelir jinong kotor keladuk jambon ora mlethek-mlethek driji suku sedeng dijempol hangendas ula diwil astanya ngene wae gading lengen isi kaya bindi yang ngerangkol satemah keket datar bisa walamun durung katok epek-epek godhong kluwih mrinengga driji mucuk Tanjung yang lumaku dadane maju sasak kaya arep nantang padu dasar pinter ngladosi kakung apa sak kersane Sang Prabu tansah tinurutan ora moka Prabu Puntadono Dyanto Narendra garwane nembe setunggal lapet wis ora maos antuk jati ning pemarem keladuk ing kandha Sang Dewi kaya wis bisa ngapokake marang wong lanang rikala semana nuju lenggah ing ngadhep para mban wigatos ngentosi kunduripun ingkang raka dupi miring tengara kunduring Sang Katong sigara Sang Dewi jumeneng arsa mapak sarwi hangastaba krawadas kastaman kagem hamiji dhateng sampeyaning sanata sang iya para mban sami hinderek marang didahing Sang Ratu mes seming werda Sang Buta ing mangking nguningan dhateng ingkang garwa arsa mapak sigara sembah ing pebataning Sang Punta teka mangkono tindaking Sang Waradrawadi miat langening kalang nyuwana gelar pandamu cara surung sorotetan padang kasolan pajaring
dahat Sri Dinulu rengganing puri Hing gupit mandra kini Yata Prameswari nanggapi kunduring naraka nata sangkata ora kanata sangkatong sakundur patuwang kedaton kok ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk paduka ingkang sinuwun. Yayi Ratu Waraduripadi ya ingsun tampa banget ing penerimanipun Kakang. Diagi ditampani pangestuku Yayi. Dating pamundhika saengga jimat paripih sinuwun. Sawetawis dangu lenggah ing pasiwaken. Menapa ingkang pinenggal keparenga ingkang garwa cumadong dawuh sinuwun. Yayi Ratu Ruhanana ing pasiwakan kalawan Bapa Durna lawan Paman Sengguni kautus Kakang Prabu Duryudana kang wigati mundhut ngambil jimat Kalimasada ingkang sablo kanggo ngusadani marang wiyadening Praja Ngastina. Durung pantara suwe Yayi Pandhapa uga kesuwanan abdimu Si Petruk kautus lawan Kakang Semar Badranaya kinen mundhut ngambil jimat Kalimasada. Wekasan dadi taridah sawetara ing antarane Bapa Durna Paman sing lawan Si Petruk. Saengga ingsun pisah lan Bapa Penemban Durna Paman Haryapa Dene Petruk ingsun aturi rawuh ana ing jaba luwih rijik. Angentena ing sakjabaning pasiwakan kang wigatipun Kakang bakal munggah marang sanggar palanggatan nyuwuning lesaning Hyang Manon muga ingkang kaparing pituduh mrih majaring lakoni Kyai Dewi. Nuwun inggih Kangjeng Sinuwun. Nyata hebat sanget dayanipun jimat Kalimasada. Lapes do sami ngampil dhateng jimat Kalimasada kula Kangjeng Sinuwun. Kepara nyata Yayi. Mula kang mangkula Yayi Ratu tumuli derek nopon Kakang munggah marang palanggatan lan aja kurang pangapura pun Kakang ora mbuga lan ngunjuk luwih dhisik. Lamun durung antuk pepadang sa Gusti kang anggelar jagat Yayi Ratu. Nuwun inggih namung ngestokaken dawuh pun Kakang derek mlayu bebarengan nyuwun.
Sababpun Kakang wis nate nampa piwulang ingkang surasane wong wadon kelawan wong lanang kuwi dayane ampuh wong wadon. Wong lanang nglakoni 40 dina yen wanita cukup 7 dina kuwi dayane padha lawan kang 40 dina. Mongko yen ratu iku wanita ingkang tekun pangibadahe ngandhelake marang agamane kang mengkono ora jeneng mokal. Tumuli ngarancakake marang penyuwunku marang Gusti kang hanyipta jagat Yayi Ratu. Kula ninging istuaken dawuh sembah nuwun dene paduka tansah angalem bodo dumateng ingkang garwa kula. Kaya padatan Yai kareben wening penggalipun Kakang jroning mangsa semedi kepengin banget mirengake gongso kraton Ngamarta Yai. Mekaten iya kula ninging istuaken dawuh badhe ngrasakaken menapa kagem rening penggalih mara coba pekaramanipun Kakang tumuli aturna yaiku jineman Ulur Kambang Sawetara. Iki ingkang gemelar gongso saka ngendi biyen-biyene Yai? Menika agemipun Ki Dalang Mulyadi. Kok bergas temen larase becik rupane. Nun inggih. Inggih nyuwun pangapunten sawontenipun. Iki wis becik kok Yai pun Kakang rena ing penggalih. Syukur bagi sewu. Lajeng ngrasakaken swantenipun sinten supados lerem penggalipun Kangjeng Sinuwun. Salah sawiji kinen ngaturake iki kok ana pawongan kang anyar katon. Warang ngono kang katon maksud timur iki sapa Yai? Menika putra Ki Dalang Mulyadi Sinuwun. Menika betan gongso mengkono. Nun inggih badhe nderek kegladen. Syukur bagi sewu. Mbok mara coba didhawuhi Ulur Kambang Sawetara. Asmane sapa? Kula dereng pitaken sinuwun. Iya mengko diwanuhake keri Yai. Nun inggih. Monggo nggih putri kula ingkang Sulistiyang Warni keparenga tumuli ngaturaken pundhutanipun ingkang supados lerem penggalihipun kanthi Ulur Kambang. Nggih nggih. Menak ya mak, wah jan kepenak tur ya laras tenan kok nduk. Ayo ngrayan anakku wedok iki ya ngger. Monggo.